Ayo. Lewis rampung. Digawa metu piro? Di pra piro iku? Nang, nana. Barang piro nang? Telu. Di prae telu. Gilir kemantos. Gantian yo, gantian ah. Ayo. Cak jalan kulumu, cak jalan sing daya munger. Selondongi wong kencang. Lumajang ati berseringer. Ayo, ayo. As, dijaga dewe-dewe. Enek kamera, enek lampu, enek jaga. Hati-hati anggonmu makaryo. Ayo, ayo. Bapak nenek jaga posisi ini. Eman-eman rengkei kan. Lo, om. Lo. Jangan nonton, om. Lo, lo. Om, yo. Om, ye. Om, ho, ho. He. Om, lo. He. Caramu jaga nang kono kudu sing apik ora kecantol jaga ho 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 majuan sithik, Ger. Sing ngendang ora ketok. Majuan sithik, majuan sithik. Majuan, majuan. Sing ngendang ora ketok. Majuan. Ayo. Ho, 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 ho. On. Yo, au. Lo. Ayo, kono. Yeah. Ayo.
Guru Anggar. Maju mana terus maju. Majuan ger. Nah, sing lurus digiro. Ayo di Joko iku sing bir wetan bir kidul. Adepin nanti iku. Nah, ngono. Yo. Kulumu, ayo kaya, awas, yaudu, kolo, yaman neger, aduh, luput lek, aduh. Dilebonang ulon pisan. Dijekno pinggir wetan, posisi ngadek pinggir wetan, posisi ngadek. Ya ngono gak apa-apa wis. Ayo. Yeay, awas kecantol. Iya toh, papane jupuk ger. Ora usah sabrangan kecantol. Nah, awas hati-hati mana ger. He. On. Majuan tak ketok ger. A O E A H E O O E O E E E E E E E E penonton sing iki tolong nggirno pinggir cagak iki. Nah. Tolong nggirno. Terus kaene lepinten? Kaene tempelno cagak. Kaene ngireno, kaene. Lah. Wes ben ketok jelas iki. Ayo, ayo.
Ayo. Yeah.
ayo. Ah, hey, ah, hey, ah, hey, os, os.
ayo dijogo. Thank you.
Prasang Dadak Merak Trisno Sariman Gal Isdanyap dari pandangan Anda bersama. Acara yang selanjutnya paling ujung sambutan campur sari lesehan ala Trisno Sari Manunggal. Ayo. Heeh. Joketan no za. Pasukan joget iki rombongane dhewe iki wis.